Cetol tidak ragu, tidak diragukan lagi, gak. Monggo sanipun, monggo nyuwun pokoknya ini sekulan tuan tuh mantan beri gini kok sanes kok. Betul saat dikritik mana mas? Dia kerotok mana betul apa nama? Nek kritik rak cile, nek kerotokan. Gak ini ku kerotok segede betul apa nama? Enggang kulo suwun gini ku wow jane kirange kulo sak koncone ku napa gak do tak jajanane ngeten mawon. Lah nggih gumun kulo cilik ya ngono suarane gandeme ora umum. Oh sone mak. Oh. Ya apik. Masuk ya. Ora lho. Wong swara kula mboten nenten. Mboten pertanyaan kula niku lho. Ketoke wonge cilik kok suarane gedhe. Sone, Pak. Engko gek sing gedhe ora mung suarane to. Wong kathah kirangipun kok. Wah kalah nih kalian poro-poro senior menikah kalau dereng wonten apa-apanipun ibarat sejarah kalau menikah enggak, wis sore aku wis ngerasa aku tenang sore wong wayang kamu hebat ajaran kok wis okeh men malah luar biasa bengi ini di tenggani kali yeah. Para senior-senior dalang mriki guru-guru kula senior-senior kula ah mriku ingkang bau reksa mriki menjaipun kisar lahir wah bau reksa lah iya kan biasanya ngasto wonten mriki kok kira danyang orang maksudnya sing biasanya wonten mriki ngasto sampai malam minggu gladin rapitan wonten mriki wah iya luar biasa tenan ki kasino ki rawo lajeng ki kusni kestik ki rawo ki Gatot Purwo Pandoyo Kirawuh Kirinto Rawuh weh kalian Mas Njung kalau wau weh mereka wujud tresnanipun kadang dalang klaten kalian panjenengan lho le iya nggih matur suwun sanget weh nderek gladiwano elek-elek ngeten ditimbali wonten mriki kanugrahan matur kasunyatan seniki tidak ada batas tidak ada sekat nggih ning mboten wonten alanipun menawi poro-poro kadang dalang kasun minggah nggih monggo monggo Pak, makasih Pak Kusni. Oh tapi perwakilan ragi beriku ya Pak. Monggo Pak E. Monggo. Matur sembah nuwun sangat wah kaberkahan kanggo awake dhewe ya nok iya bengi iki disusul diberkahi karo para senior-senior awake dhewe lah ya ngono to ha menika monggo wonten Ki Kusni wonten Ki Gatot wonten Ki Rinto monggo kula nyuwun kritik sing pedes mboten apa-apa sing mboten pedes mboten apa-apa tergantung lomboke monggo engkang bau reksa rumiyin monggo Mas Gatot. Ya, ya. Monggo. Monggo Pak lahir yen. Urut rumiyin kok saking mriki. Ya. Napa Le? Kangge monggo nyuwun napa seserepanipun nyuwun kritik saranipun, terutama kritik menika sing pedes-pedes niku. Ya aku ora kritik aku. Lah pripun? Sakecap bahasaku. Nggih, wayangmu hebat sekali. Matur suwun kathah kirangipun kok. Wah kalah nih kalian poro-poro senior menika kula dereng wonten apa-apanipun ibarat sejarah kula menika. Enggak, wis sore aku wis ngrasake tenang. Mboten wong wayangmu hebat. Ajaran kok wis akeh men. Angge malah ngalah-ngalahke karo senior-senior. Aku ya kuwatir jan. Iya. Yeah.
aku ini. Jenenge wong seni kok ya Mas. Nggih. Jare silaturahim. Nek aja kerep-kerep kok adat. Nggih. Lah nek santet kowe anggen kok. Santet dileboni radio. Nggih. Hebat sekali wayang. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Niku tok kritike napa ngoten Mbok ya? Ora enek kritike. Kowe ora enek sing tak kritik. Elekmu ki ora enek babar blas. Lho, kowe enek mung apik, apik karo apik. Ampun ngoten to kula niki. Eleke kathah sanget lho. Ora enek elek. Lah wong regane ya yo apik. Apik kok yo. Nggih, nderek mangayu bagya, nderek remen Mas Yusuf. Nggih. Ing atasipun Taksih Timur wayanganipun hebat. Matur. Pun sampun nganglang bawana. Nyatanipun dipun timbali wonten dalemipun Pak Jenderal. Nggih, Pak Irjen. Nggih. Menika kula kalian reuni menika Mas. Wah, nggih, leres pokoke. Kalian Mas Ipung niku lho, niku. Nggih. Ah nika sing mbau reksan sar laras ngene kok. Lah nggih, niku. Nggih. Danyange ngene kok. Leluhure. Nggih. Kula nggih. Kertune nika nggih roh lho nggih. Elek. Elek men lumrah no basa. Nggih. Pun. Nggih di samping niku kula nggih nderek remen. Nggih, matur sembah. Ternyata Pak Jenderal itu luar biasa untuk uri-uri kesenian. Nggih, pecinta budaya. Tepuk tangan untuk Pak Jenderal. Di sini pun setiap seminggu sekali diadakan latihan lautan. Nah. Kebetulan yang ngasuh juga guru besar, guru besar. Guru besar. Itu guru besar Paksi sih saya. Iya. Cetol tidak ragu. Tidak diragukan lagi. Nggih. Monggo sanipun monggo nyuwun pokoke iki sing kula antu-antu wonten mriki menika sanes kok. Mboten usah dikritik mawon, Mas. Nggih kerotok mawon mboten napa-napa. Nggih. Nek kritik rak cilik. Nek kerotok kan Lah niku kerotok sing gedhe mboten napa-napa. Nek niki kula nggih nderek remen wong nyatanipun Mbak Prima Mimin menika setiap pagelaran di Klaten pasti ada. Walangke. Bukan hanya karena itu berbentuk materi tapi perjuangan juga perjuangan luar biasa. Sekali. Ya, enten Mbak Mimin. Termasuk ikon kota Klaten Mbak Mimin, Mbak Aprilia Sucipto. Tangan nggih. Sembah nuwun. Margane Sucipto. Iya. Nggih. Saking Mas Rinto kalih Mas Gatot monggo Mas Gatot anu bares mawon Mas niki wau para kadang dalang nika nembe ngawontenaken pakempalan rapat. Oh nggih. Kepengin sanget anu mirsani pagelaran panjenengan. Matur sembah nuwun sanget kathah kiramipun Paestu sing kula antu-antu para senior-senior rawuh mriki menika ngendikaken kirang kula nggih napa nggih tak dandanane kalih rencang-rencang ngaten lho. Lah ngeten to Pak Kasih. Kirange namung setunggal Mas. Napa Pak? Mangke sabibaripun menapa panjenengan badhe paring menapa dhateng kula. Oh siap. Lah ketoke prospek telosok kliwon nih. Maksudipun niku babagan pementasan cacahan pakliran. Oh sing isin-isin ki to. Ora dhewe ora njaluk apa paparing sing kuwi. Nggih terusan. Ya isin to ya. Wah. Seni makaten kok ya. Keparo nyuwun Pak Jenderal ra ngono. Ngono. Monggo. Gocek-gocek. Ngene Le Yusuf, pendak malam Selasa Kliwon ke RSPD Klaten kan nganakake wayang kulit. Nah, sing suwi menika para kadang dalang Klaten menika. Lah, mbok menawa sliramu longgar penggalihe gelem ngasta ning RSPD lah. Nek kula niku nggih nderek-nderek mawon waton enten sing anu soalnya dalang kaya kula niku kan koyoke ya ora mungkin lah nek dugi RSPD ra nggih. Mboten sing ngoten Mas, nyatanipun pun sewu kula mireng pawartos bilih Pak Jenderal menika janipun ingkang dipun aturi Mas Seno Nugroho. Nggih. Wahyunipun teng panjenengan lho. Napa nggih to? Nyatane terus didhawuhi mayang mriki. Matur. Lah kalau tahun kepengker RSPD menika kanca-kanca dalang pun ngaturi Pak Seno ndelalah ora kelakon nggih ya. Wah nggih, dereng kelampahan. Dereng ngantos dipun pundhut. Wah, niki kantun panjenengan pripun? Lah nggih, ijole niki sampean ngoten. Pripun? Nggih nek kula monggo-monggo mawon. Oh ngaten nggih. Saged dipun anu nggih, Pak. Agendakan. Oh nggih. Diagendakan nggih. Rumiyin kalih wulan kepengker tole Yusuf menika Budhe Mimin akar nonton Selasa Kliwon. Kan tak tunggu lho. Zaman Pak Geter kalian Mas Keswan Rawuh nika. Lah mriku Pakde
kula ora ana kancane sok kapan-kapan tak mlebu. Nerepun sampun badhe silaturahmi wonten Selasa kliwon. Sing disuwun ki apa jenenge kuwi le berkahi para kadang dalan. Nggih. Leres berkahi. Aja negake aku lho, pokoke kudu mayangane ngarepe. Nggih nek jenengan benjang teng RSPD nek goleki Mbak Mimi nampun teng panggung. Lah ten pundi? Teng sorohan niku. Ringin, ringinan niku. Ada ronde niku kan. Jangan. Saplak alun-alun direhab pindah RSPD. Monggo Mas Gatot paring dawuh mboten kitang. Oh nggih. Nika Mas Gatot. Mbok kula nyuwun krotokipun ning kang. Mas Gatot menika dalang muda Klaten. Nggih, wae. Iblan niar kula sedaya. Mas Harinto menika nggih termasuk golongipun menika dalang menjelang tua menika. Nggih. Cara buah-buahe remampu. Kok kemampu. Ha sing disuwun nggih panjang yuswa sehat selalu sedaya para senir yuswa matur sembah nuwun sanget. Engkang kula suwun kene ku wau jane kirange kula sak koncane ku napa gek do tak dandanane ngeten mawon. Lah nggih gumun kula iki cilik ya ngono suarane gandeme ora umum. Oh sone mak. Oh. Ya apik. Masuk ya. Ora lho. Wong swara kula mboten enten. Mboten pertanyaan kula niku lho. Ketake wonge cilik kok suarane gedhe. Sone, Pak. Engko gek sing gedhe ora mung suarane to. Mas. Anake sapa sih? Anake sapa sih kaya ngono. Jan, ambisi semangat niku. Nggih. Nggih niku. Mengke ndhawuhi Dik Yusuf Ansor lumantar kula. Kula dherekaken wonten dalemipun ngaten lho maksude ora kok terus piye ngoten mboten. Nika. Lah ngeten to Aa Karyono. Karyanto. Karyanto. Wong ayu ki ya sasar susur apa-apa to, Pak Karyanto. Lalu Min. Ora kowe kuwi lho. Nek ndi-ndi kok nduwe partner lho. Niku teknik marketing ngaten menika. Oh, ngaten. Kula dhisik suwara payu campur sari to, kula demenan karo tukang ketipung. Terus. Demenan. Dadi terus aku kok daerah ngitan karang dawanan kok ora dijak. Aku mbribek tukang orjen, tenan, tukang syuting. Dadi aku segala lini, segala elemen ki ana. Kuwi teknik marketing. Delalah sing diner tukang ketipung karo tukang orjen iku tunane netra. Dadi gelem-gelem bae. Lho, mung paribasan mung ora dikapak-kapake men mung tembung demenan menika kan dasarnya demen, seneng. Lho, seneng sik, seneng karo kagunane, seneng karo kabisane. Ngaten menika lho. Sing kurang luwes rak mergo ditambani man. Lah, demen tok ora apa-apa ya. Demen tok ora apa-apa. Menika gandeng kadang dalang sampun ngempal mboten ngira-ngira os kurmat kula mbok menawi kersa penggalihipun kasuwun bawa. Lah, gak dilirku mati ngaten juga. Bawa deh. Pak Kasino monggo. Saking mumpung saking aku. Saka sing sepuse apa? Monggo. Mumpung aku mempeng-mempenge lho iki. Oh nggih no. Mergane ya sepi. Wah sami mawon wis kula niki ya November niki mung enten setunggal niki. Estu Pak, lho estu. Lho estu. Sing nembe dilampahi setunggal ra ngono to lho. Mboten, mboten. Pripun? Kalau wingi tanggal gangsal terus selok. Tigang minggu kayak nembe niki. Nah, estu niku. Ya siji-siji ora is kena nggo pirang-pirang sasi. Nah, nek kula siji sesuk entek. Sami sanipun. Slendro ae. Slendro mah. Yeah. Iya. Monggo padhe bawa menawa. Sing mayar mawon ngimbi mawon. Wis ngimbi mawon. Non? Dereng. Pun dereng. Dereng. Mungkin nek pun bubuk lho ngimpi. Yo, sapa sih? Aku. Panjenengan rumiyen. Ngamboro ing ngawang-awang. Wah luar biasa, ini kok dialem apik. Kang langut pepasan tanpa tepi. Moga Mas Gadot. Enggak. Sing suara cilik kok. Narah pasing meko mandor
langit dari cakap Mas Harinto monggo Mas Harinto bulan doro ngelemborongmu gai kuno monggo Pak Gusti. Monggo Pak Kosni. Pak Lahir. Mas Bowo lho jeneng. Monggo Pak Guru. Guru apa? Lah guru lagu. Katungkul ngumbar gagasan satemati kowo. Bareng. Yuk, sik rok lu. Ngimpi. Ya luar biasa. Ada guru apa? Guru apa? Guru dongker. Weh, kowe aja nyepelekke aku. Oh, aku mbakno aku dadi seniman. Yeah. Saya juga guru SMP Putra Bangsa. Lah, makane ngulur. Nggih. SMP Putra Bangsa. Iya. Nek kula pun pensiun kok, Mas. Pensiun. Kastone teng pundi, Pak? Kasih. Ya, sapa sing gelem? Kastone kan KUA. Kalau kinten nek dinas napa? Mboten, wong. KUA. KUA. Alah, napa padha percaya le kula nek KUA. Besok kan ngijabke kimpul niku. Iya. Nggih, matur nuwun Mas Yusuf. Mboten sak kembange pun. Mboten. Mungkin nek sak kembange pun saya. Lah. Nggih, engko presidene nggih kenapa kok ya. Oh, nggih, matur suwun. Nggih, ngaten nuwun. Pokoke kula nyuwun donga pangestu berkah pamujinipun para senior-senior kadang-kadang dalang wonten ing Laladan Klaten Jawa Tengah menika. Wis kirangipun kathah jane sing kula tenten iki kuwi lho, kowe nek mayang mbok ora ngene iki carane sing bener. Lah niku sing jane kula. Ampun teng mriki, Mas. Lagi, betul sekeco. Oh, okay. Okay. Teng pundi saya ini. Okay, mungkin teng warung napa teng pundi. Siap. Lagi, matur nuwun. Sembah nuwun, Pak Kasi, Pak Kusni. Koro kadang dalang sana sipun. Ya, wah luar biasa ya, Mak. Luar biasa kok nduk. Iya. Ngatasi mengsak awake dhewe lho dirawuhi para senior-senior dalang ki apa. Lah nggih to, nek kuyung mboten tresno lah nggih sengara. Niki Pak Lalatila. Oh, Lala. Mangga, mangga. Bergabung ke depan. Maju wae. Ya nduk Lala rene nang ngayu. Arenane kono. Iya. Dondong tak none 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 none. Ayo kene nduk Lala. Hey. Yo. Itu aja ya. Oke. Okay, tidak biar sampai buntu ya. Yeah. Ah! Halo. Lo. Selamat pagi. Halo. Salim sama Pak De dulu. Pak De. Ya bener aku lihat tinggi bapakmu ini ya Pak De. Eh, aja ngono kalau ditunggoni putune bareng. Ya ampun tulis. Ini biasanya ya komik dhewe ora. Mboten. Duk Lala ki malah awet ayu ya saiki. Nggih, kados ya ampun saniki Mbah Mimin tambah sugih. Lah jenenge wong wedok nek ra direwangi setiti kok ya jenenge. Jenenge sapa ta sing ngerti aris diperhitungkan klaten iki sapa? Ora ndelok. Siji Lala, loro Mimin. Ndelok. Lho. Kok jeglek. Pinten gram niku? Niki 80. Wah, sing setunggal. Niki emas napa mboten? Ya emas nurak. Wah, bintang tamu kok ndak nganggo ora emas ya wirang no. Lah kok iki ana ijo-ijone? Anu, iki nek gumantung musim kok, Nduk. Oh, ngono. Nek gumantung musim. Oh, nek niku gumantung iki kan emas, kalung pelangi iki. Oh, kuwi emas. Kalunge pirang kilo niku? Sing galeri silver kan. Sak gram 19.000 kae ya. Sing penting nganggo kalung kuwi anggar cocok keringete ora maleh. Oh. Lah keringet kuwi ora cocok ki. Lah keringet cocok ora niki.
Dekalah. Oh, teng copi leh tuku. Pamun. Iku, iki trik gue menaikkan harga. Oh, Mimin mau pior kongono, mau soal tak bayar sitik. Rara mungkin toh, lu. Oh, ngerti. Aku karo Pak Kris Suponjoku ramatur pipi. Mbak Mimin menawi wonten karangan muda nyosip itu nggak apa-apa. Jangan aku pribun jadak ngerti kongoten. Gini umum ini kok kali doso aku ya. Aku nunggu kayak langsung oke lu. Kali doso itu karo di bedil telakmu lu. Oh, ya. Kali doso niku include nopo mawon. Kok nganggo include barang to nak? Aku include kok nganggo include breakfast barang to? Kok nganggo include breakfast barang? SP opo LP? Ya ampun, ya Yusuf gak aku lek. Kok nganggo ST barang to? Ki apike lalar lek min ki dadekke anu ae kelompok kelamin. Kok kelamin? Kelompok lalah dan mimin. Kelamin. Dua kelamin. Eh yo, yo mang kok jonjing. Kok jonjing? Kaya adik dan kakek mas. Kok adik dan kakak kok kakek. Ya nah, ngadek ki pang libur wong ayu. Nah. Ayo. Bunda dehidrasi minum dulu boleh ya? Boleh. Bunda habis ngarit terus ngelak. Enggak. Ya. Maklum wanita menjelang menopause kan memang harus banyak minum. Wanita ngarit. Sekarang udah enggak toker ya. Wanita menjelang mampus. Menopause kok mampus. Kati-kati. Kok. Ki ngombene cara wedok po lenang iki. Ya putri to sunahe duduk. Biasane dedak iki. Priyo Pak kowe lelek wong to, Pri? Wong ini ra kuat tuku beras ya mangane jagung apa sagu apa telo kok dedak. Dedake katon sing paling elek dhewe lho, Pri. Banget ya. Padake jaran. Jaran. Padake jaran. Padake jaran. Lho aku kowe. Ayo, siapa dulu Kak Lisa apa Dik Lala? Pangkur ya jadinya. Oke. Okay. Yeah. Iya. Mingkar mingku rengang koro akarono karenan siwi itu jane apa sih Mbak Amin? Margi siwi itu apa sih tadi dengarnya? Margi. Oh Mar, bukan Margi itu. Nek Margi siwi iki Margi dalan dalan aman. Anak. Sembener apa? Margi apa Mardi? Mardi. Oh, Mardi. Mardi bukan Margi. Margi iki dalan, siwi iki anak. Dadi iki Margi siwi kae jeneng TK ning daerah Gunung Kidul. Kae siwi mekar ya, Ma. Dadi artine iki wis beda Mardi karo Margi. Margi beda, satu huruf e beda. Iya. Sina Sinukarto geser kok ndak kecantikane Mbah Imin ra ketok. Iya. Ayuku kok disedot sapa-sapa ngono ya. Ayo Mbah Imin. Jangan gitu, aku belajar kayak gini tuh dari beliau. Beliau itu guruku yang ngajari aku bisa nyanyi kayak gini. Berarti kamu kacang tidak lupa kulitnya. Enggak, aku paham dulu kamu yang ngajari Mbah Imin. Sarjana S3, iki kuliah ya di UGM. Kamu dalang putri, ini juga dalang putri. Ora lali mulo bukan. Nah, aku lali wong kacange boleng kok. Kacange gondol tikus. Coba aku dulu belajarnya dari kakak Mimin kok kayak apa? Sinawung. Coba. Sinawung. Ayo bundaku.
Sinawung. Sinawung meneh? Heeh. Oke, tolong kanca-kanca kamera di zoom ya muka saya biar nanti biar kelihatan jangan cerawat. Sampai sotek kehilangan mas. Momen spesial ini. Kok nek di zoom cerak-cerak jenggotmu ketok. Aja. Lah kayak jikok nafas loh, wis ya, direnani pegah. Ceksan, ceksan. Sinawung resmi neng. Biar sampai selesai dulu iya. Jangan komen dulu siapa sih yang komen sih. Psikologisnya gimana sih kamu underestimate. Jangan underestimate terhadap karya orang lain dong. Sabar, sabar. Tenang. Yo. Sinawung resmi neng. Gitu. Ya suarane buri, buri dhewe sok kanggo kain. Kaya kono kuwi mau lho aku krungu. Apik kok jan kayak gitu kas suara kas. Apa aku ki di santet sinden-sinden men suaraku bosok ngono ya. Mau mangkat bar maghrib iki apik lho. Sing nyandet ya aku. Ndak boleh nakal lho. Enggak. Nakal apa? Hey. Tak mimiki lho nek nakal. tak suwuk lho. Pohon ngerokok tiga-tiga. Kita sing kemecer orang anaknya yuk. Apa? Bapak yuk. Halo pak. Nanti yuk pak. Masuk bapak kue semeleh. Kok nanti bareng. Sinuk. Sampai ini. Yang ini yang ayo di harga mahal ini salah rewe cukup. Sinuk basinung. Bali dek lala mreh kra karata pakaratining ngelamu luhung kang tumrap ne lenang suara lenang Mbak Demimin ayo Sukimin keluar aku mo ageming haji wong ayu ki mung sak purah ngene kok kleru terus ayo kok suarane legeno. Iya. Yeah. Sik aku meh takon sik karo Mbah Imin. Takon apa nak? Nek ning omah yo adan ora, Mbah? Adan? Heeh. Yo adan to. Adan. Yo ya kadang kala nek pas wektune mancing wis mancing dan aku tidak kondisi tidak bermiak perempuan. Oh, adan. Jumatan ora wingi. Nggih, nek wingi Jumatan pri aku. Jumatan nah, tapi kok sik adem yo nek pas aku pas kapan kaya ora Jumatan yo pernah aku. Nek sak nek wajibe. Wajibe iki Jumat. Nek lanang nah. Wajibe Jumatan apa mumpung desa kutil tetep Jumatan. Oh, kalau wingi anu Mbah Imin Jumatan tapi sarungnya motif bunga. Spray yo. Kelambu kamar mandi yo, Nduk. Monggo saben dina. Saben dina mengamon jroning sepi sepi samon amung tansah katulu bayang kang mundo kang mas wong bagus lima
kulon Ciremo ketemu Pak Totro. Oh iya. Beliau sing ngejak awake dhewe ning Jakarta pertama ke jaman nek desa numpak bis, numpak sepur. Beliau sing ngupeni awake dhewe. Sing ngomong awake dhewe. Rung kuat bayar hotel paribasan ditampung beliau. Ditampung. Apartemen kok hotel. Jaman semonten nganggit dereng mampu to. Oh. Kaya kula paribasan ijek cubluk babakan seserepan. Yeah. Nyatane dikukup diopeni. Sopo saiki ora ngerti Mimin? Sopo saiki ora ngerti? Saiki sobone hotel dhisik galengan. Kok galengan maksudnya ngene lho Pri, bukan dilihat hasilnya. Berarti nek orang berproses dengan kristalisasi keringat pasti akan ada hasil yang memuaskan. Benar. Dan tidak lepas dari doa orang-orang terdekat, ya sedulur wong tuwa tangga teparo. Dadi nek wis sukses aja nglirwake tangga teparo, tanpa kita sadari mereka ikut mendoakan kita. Iya, nek aja sesuai delon penarimu kae. Wis ngepos ngene iki lho, semangat kakak-kakakku dimanapun selalu ada. Nah, matur nuwun manusia sendok sak rombongan rawuh. Ayo. Iya. Ana. Mangka kemas. Mugi katampi srana panglipur. Iya, Mang.